Wiladal. Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta. Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan pada ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantam maning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung ming ngarep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan. Prabu Trembaka nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujude buta nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lak kok tekaning pada dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya? Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget nggonmu bakal nerak pacak nerajang kelawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep owel kelawan negara Pringgondani, tegese kowe nyelaki kelawan sumpahmu dhewe. Oh, Kakang bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nyelaki kelawan sumpahmu dhewe.